Ampun, ya ampun. Kok ya iso. Lah pripun to wong pancen wudu meneh to yen pun pas wonten masjid, wonten yo jenenge pas asat, dados si kurung wadan niku terus gumregah dateng masjid. Wudu, wudu. Nggih mboten sah nek kanggo kula. Pripun? Wong kurung wadan terus wudu terus salat nggih mboten sah. Oh, pripun? Sing absah pripun, Mas? Sing sah jane posisine nek pas ning tegalan bar macul sikil blethek blethok karo lemah kabeh, mosok wudu tok najise isih kurang. Niku nek pas wonten ngalas. Kudu siram rumiyin. Adus dhisik, adus. Nggih. Adus wudu terus salat. Oh. Ya ora sah. Ora sah nek kanggoku. Lah piye? Adus wudu terus salat kurang sah. Lah kudune. Lah mosok ora nggae popo terus salat. Mosok anu polosan. Mosok ora sarungan. Lho. Berarti klamben. Sarungan. Sarungan. Heeh. Nek sarungan lagi salat. Ya ora sah. Lah kudune. Ya ora klambinan apa piye kok? Mas. Sisi ngene, berarti adus, adus, klambenan, sarungan, wudu, salat. Yo rasa. Lho lha kudune? Yo perangge sandal, kena najis neh no. Sijik neh bae. Sijik neh. Adus, klambenan, sarungan, sandalan, wudu, salat. Salat. Yo rasa neh Mas. Lho kok lagi cepot dice lagi sholat loh, wong gak sandal terus sholat itu dia tuh. Si mis kau sadi terus nih. Iya terus terus. Wow. Si urung adan barang. Urung anggo kopiah, urung cukup sajadah. Pujian. Rumang saku kok so. Mau neruske dawe kendikane Pak Petro. Apa? Sudah saatnya bangsa Indonesia kita kembali pada Pancasila. Benar. Beberapa akhir-akhir ini negara kita diguncang dengan perpecahan. Dengan adanya pilgub pilkada bangsa kita menjadi terpecah belah, dengan adanya Pancasila wau sudah saatnya kita kembali pada empat pilar bangsa. Satu undang-undang dasar, kedua Bhinneka Tunggal Ika, ketiga NKRI harga mati, dan juga Pancasila. Mulane awake dhewe canom kudu pinter oleh ngulur budi, ojo sok gampang terhasut karo isu-isu atau gosip-gosip yang tidak benar nyatanya. Jenenge apa? Diadu domba. Sok-sok iki saiki muncul ning media sosial berita-berita sing ora bener, sing isine mau ngadu domba, sing isine mau ngelek-ngelek wong liya. Mulane kudu iso disaring, iso dipikir secara positif. Apa meneh warga masyarakat kamulan kene iki ya wonge pinter-pinter. Pinter-pinter Mas. Ora mungkin terpengaruh kaya ngono kuwi. Apa meneh kok kene termasuk dekat dengan pondok pesantren ya, sehingga nantinya desa kamulan menjadi barisan pertama yang akan menghadapi perpecahan bangsa. Iya, oke. Tepuk tangan buat warga masyarakat kamulan. Sing siji sing perlu dicontoh ya warga masyarakat kamulan. Apa? Oleh aku dengan keterampilan iso aku membuat usaha nyetak genteng, nyetak botong, go usaha iso menghasilkan duit. Kuwi perlu dicontoh. Apa ora kuwi tok Mas? Apa malah warga desa kamulan ke menurut informasi dari Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur, ya, warga desa Pamulan insya Allah tanggal 3 Januari ditimbali oleh Bapak Menteri Riset dan Teknologi. Waduh. Karena berhasil menemukan penemuan yang sangat hebat khususnya untuk kemajuan umat manusia. Tenan kok piye iki? Masa? Tenan Mas. Menemukan cara bagaimana membuat daun singkong bisa dibuat menjadi sampo. Daun singkong. Godhong menyok iso digawe sampo iki sing nemono warga desa kamulan kene Mas. Kuwi disuling ngono ya. Disuling ku kesuwen Mas, wektune kesuwen selak garing kok godhong menyok. Ya tegese diolah. Diolah gawa ning pabrik. Alah alah alah. Nyapot to Mas. Lah dak kesuwen to Mas. Lah carane? Carane ku sore godhong menyok kuwi diputihi, isuk diumbah, ditalani terus didol duwe kena getuku sampo. Kuwi penemuan hebat iku dilengkas di celok karo hebat, hebat, hebat. Kuwi bakulan ora kok penemuan. Lah syute penemuan-penemuan dadi sampo ngono ki.
Yo ngono kuwi padha bakulan rumangsaku kok iso yo paling gak iki awakmu nyontoh masyarakat kene. Ngapa? Kene wis gone usaha iso dodolan genteng, iso dodolan boto, paling gak awakmu dadi seniman ki nyontoh warga masyarakat Kamulan. Aja pasif. Lah nyapa kok nyontoh? Kula niku nyuwun sewu Pak Petruk, mboten kok sombong. Kula seniman ngaten iki, bojoku yo penyanyi, Mas. Penyanyi. Bojoku oleh nyanyi kuwi lho. Terus ngeragati aku. Modali aku kon buka supermarket telu. Sugih tenan kok berarti kowe. Tenan to Mas. Wong trimo penyanyi. Penyanyi iso modali aku ge buka toko supermarket telu, Mas. Modale okeh lho, Mas. Modale okeh. Paling gak iki 10M modale. 10 miliar 10M ku apa to, Mas, Mas? Ya 100. 100 apa? 100M. 100M ku lah duwe apa kok 100M iki? Lah, leh modali? Modali yo linggis, obeng, palu, karo tang iki kon buka supermarket telu. Kuwi maling. Lah kuwi maling kuwi jenenge. Buka iki buka supermarket iki Mas usaha ngono to dodolan kok piye. Aku lak kembang ngomong tak dikon buka supermarket telu. Wah, lah tiba yo maling sak keluarga. Maling iki nah tadi ngaruh bojomu bareng ngono lho. Ngicipi mau Mas Yogi wis Slindro songo kagem bapak-bapak petani wonten desa Kamulan mugi-mugi anggenipun sampun kepareng ngawontenaken adicara bersih desa mugi pikantuk barokahing saking Gusti panenane saya meningkat amin regone gabah iso larang amin yo kuwi mbok terapne ya terapne no iki ombo lho iki apa teman? Lagi sawah ya ombo nih gue nengok. Sawahmu ombo? Oh, sawahku ombo Mas. Lulu. Tapi mbak bujuku rantuk ditanduri pari. Lo tanduri pari kuwi api lo Mas. Hasilnya api. Gue sih ngerti Mas. Cuma jadi bujuku nih di sawah ombo Mas, harus ditanduri pari. Lo tapi. Tandurono kentang wae. Takut lah kan apa tadi kok kudu ditanduri kentang? Ini lo Mas, nih ditanduri pari. Kuwi sosok regane gabah mudun. Terusan diserang karo homo. Tur rabuke regane larang. Aja tanduri pari tandurono kentang. Lah kok iso tanduri kentang kenapa, Dik? Ngene lho Mas, sak mongso-mongso nek katokmu suwek kentangmu metu. Lho. Alon Mas. Sawahe aja ditanduri pari. Mergo pari kuwi rabuke larang, nggone gabah mudun, mesti diserang karo homo. Tandurono kentang wae Mas. Aku yo takon. Lah nyapa to, Dik, kok ditanduri kentang? Mas. Ngene lho Mas. Wis sak mongso-mongso katokmu suwek kentangmu metu. Lah kuwi kan kena digawe. Alon. Enak lho kuwi. Alon. Balenono. Alon-alon. Sak mongso. Katokmu suwek kentangmu metu. Lah nyapa? Lah nyapa kentangmu metu omongne wong-wong? Lah ya hubungane sawah karo kentang. Kudune sak mongso panenmu kentang kuwi berhasil kena dinggo tuku katokmu sing suwek. Nah. Lho maksudku yo ngono kuwi lho Mas. Lah nyapa kentangmu metu? Lah ya kentang wis burisne tak didodol sapa-sapa ta ya. Rumangsaku kok. Wis bosok. Dowo apa, Pakde? Slendro, Pakde. Ya kuwi slendro kuwi. Kurang ora krungu Mas Dan. Kowe bosok kupingmu. Ora.
tek ku tek tek mu tek tek ku tek tek ku mantu mantu tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung lah iya ta mas alamu piye tek tek mu tek tek ku tek tek mu tok no tek ku tek tek mu tek tek ku tek tek ku tung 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 juat lah nyapa tek mu tok no tek ku pacule lho mas aku nyambut gawe karo kowe paculmu tek tek mu tek tek ku tek tek mu tok no tek ku tek tek mu tek pacul kan mesti mantuk-mantuk ngene to mesti tumon pacul kok ngene ah duk duk kuwi karo sumpah kuwi lho pacul pacul untumu pucet niki wau tese wonten pamundutan oh nggih kados to wau rujak jeruk wah niki luar biasa lho Pak Petruk pandemen ringgit purwo niki sing para pini sepo tasih kepare lenggah wah jan luar biasa wilujeng dalu Mbah Kung wilujeng njing Mbah Kung wah ngalap berkahi piantun pamulan mas yo iya pamulan mugi-mugi ingkang keparengbungan sarangan kalian kita sedaya menika tansah pikantuk barokah sanesipun Allah ngaten wonten pun paringi sehat amin pun paringi murah rezeki amin pun paringi dirga yuswa tur wonten dawuh para pini sepo ha nggih sok sapa wong nonton wayang kok wiwit bedol kayon nganti tancep kayon niku rejekine badhe ditambah 40 dina 40 bengi wah nengok nonton wayang bar limbukan kok kundur beyo jan didongak-dongake tambah anake nah yo ora kuwi tok lha nyapa wong sing gelem nonton wayang tur sok mben nek duwe gawe mesti nanggap wayang iki rezekine bakal ditambah 30 dina 30 wengi beyo lha nek sing ora nanggap mas sing ora nanggap muga-muga anake tambah 30 Okeh men mangsa kula. Monggo niki nderekke napa? Monggo pau tase wonten pamundutan ingkang dinamipun pinangkani. Ular kambang. Ular kembang, ular kambang napa? Rujak jeruk. Rujak jeripun mbok inggih Mas. Engki napa Mas? Ular kambang. Ular kambang iki sing pitu Mas? Alah alah. Nano nano ing. Oh, nano nano nano. Ho cakepane Mas. Mamane ya ular kambang gitu yen mlaku alon alona ngono kuwi ular kambang nek kuwi cakepan lawas mas kuwi lho nek ngene ku gak usah diki hae ular kambang usah lah nek cakepan aku tak gawe model to mas apa dhewe cakepane model cicak rowo to mas masa kreatif lho nah iki cicak rowo ngarep-ngarepan piye cicak rowo nggih kucoba melempar manggi sik om sik aku tak rono gak iso sik sik sebentar sebentar tapi nyapa aku perang-perang dino seneng-seneng ngendang kok apa-apa kok serah pindahan lho aku seneng-seneng iki heeh nggih Mas Bagong ngendang malih. Yes. Komplit tenan nek Mas Bagong. Sampe nek Mas Yogi sampean nek ngendak nek mayang Pak Genit ditimbali lho Mas ya. Monggo insyaallah. Mengendang Mas. Wah, anak kula niku pun. Lah nyapa Pak Genit ngendang. Pak Genit iki sing ngene. Hae, hae. Hae, hae. Asuk, Dik. Iya. Kucoba melempar. Lek gubudi men to larase. Lambimu manggi manggis ku lempar mangga mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat
Cucak Rowo. Kuwi cakepane Cucak Rowo. Musike koyo anake digondol gendruwo lho ya. Sing kerongkongan. Apa jane cocok karo sing nembang? Jamane den. Lho lho. Kayak dikit cinggling brengi nyapa to. Wong tu ora pipa rawan wanci bengi prawane nangis nangis wae merko wedi karo manuke yo ma manuke cucak rowo dawa buntute yen digoyang ser ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser ser aduh penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser ser aduh penake buntute sing akeh terus mas sampe subuh buntute terus lak penak kok dalange rumang saku wong tembang kok diturai yo repot penak yo seneng ta awakmu diringi lak seneng to kok iso diringine diturai yo diturai yo enak to diturai nah malah penak enak piye saiki kok sampean nyapa arep numpak bis Surabaya Trenggalek lah kok diturai Mudun Ponorogo apa seneng seneng enak kuwi luwe kok dipunjuli ki enak. Kena bathokmu pucet ngono kaya pembayar nah kok penak rumang sampe. Lah suaraku piye? Halo, halo. Apik-apik. Sak piambian ngomong ngono. Aku tak ngomong sabar, Bos. Sopo iki? Bang Jarwo to. Waduh, kamu tuh bagaimana toh? Ya aku sabar, Bos. Jangan bersih sih. Sosis Bang Jarwo iki. Mangga niki wau napa pamundhut. Iya, rujak jeruk pun bisa rujak mas. Rujak jeruk, rujak jeruk. Wes, pokoknya engko nek bar rujak jeruk boleh bayaran. Wah, iki nek rujak jeruk gawe dipangkurno apa enak Mas iki bareng. Wah, nggih, pun. Oh, enak. Walaran. Dalem. Oh, sinom. Nggih. Sinom. Nom, nggih. Mangga-mangga niki ya, sira dadi enak. Mbakmu Ilah. Lah, Bu Mekilah. Iyo Mbakmu Ilah. Mbakmu Ilah. Ilah. Brikin sih. Pelok menawa Sindro, Mas. Pelok napa Sindro? Napa pelok pitu? Pelok. Oh nggih, nyamat, Mbak. Yes, sinom, sinom nyamat. Wah. Pun anjir ae nek cakepane ya mesti saka weda tama nolado laku utama. Pohon nyuwun parijoto, nyuwun parijoto. Menaik parijoto, selindru. Selindru, selindru. Nggih, menaik parijoto selindru nggih. Tapi ora koyo nek pelok nek drungokne tenan to. Oh nyamat, nyamat, nyamat. Wis timbang rebutan kok bareng nyamat. Parijoto. Eh, penake ngene lho Mas tuku kaset dhewe penak ya. Rebutan. Monggo parijoto panyunanipun. Slendro, Slendro. Yes. Oh, Slendro, Slendro, Pak Jambari. Sabar, Bos. Mau nyer. Iwa pengrawitnya sih mboten tumut niku gangsal lho, Mas. Nggih, Pak. Lima pas-pasan aku yang. Oh. Seniwati kayane mlumpuk agawe rut cipet kale
lebar waton coke susu sawai jembar jembar marine lemu lemu kula seneng kula ngenten iki lho Mas nggih dalang iki saiki akeh istirahate nggih cara mekan akeh mentile. Oh nggih, wis pokoke bolak-balik. Mangke jenengan nek kersa badhe wayangan mentil kali sinden-sinden teng mriki. Lah iki. Pasti istirahat. Istirahat maksudipun nggih. Wah, saestu. Saiki angger HP kebak megan. Nggih, Mas. Angger wis siji ya ngimpi. Lur-lur kambang iki didoli nang dindi wis. Wah, jek. Dadi dhuwit. Nggih. Monggo, Bu. Suara suling kumandang suarane Intan paling ngulon apa setiane kelakon ngono iya ngono umpama munduta roh tenan nak podo marem kapan oleh mic ngene neh wah jan yo lan pengendangku ngantek koyo mutung-mutung mulih sore kelingan jaman semanten menawi iso panjenengan sampun anu nate nglampahi Pak Pedro yen kan mboten nate enten diesel genset entenge mung aki ndamel loro ngaten niku nek pertama ketok suwarne bianter barene wis kena nyongo apa nyuro ngono kaya nggih arek niku membran kaya kucing kerah mikir biar-biar ngaten sang saya dalu saya sang wow nggih ingin baken kita sami narimah nggih narimah dipun syukuri nggih mawon nggih nana tentu tak tuh tandang gawe kudu dikandeni tata krama kanggo subasita. Nggih, sapi sing ngono kok nek kesel mentil. Ragu-ragu sih dan dekat dan segala. Neng mat ya neng jolok nih di. Dekane krambelijo pecane sing duwe bojo nanging aja loro. Wah malah jamane. Dipenging loro, ora pak aku ora loro, telu. Yen kuwi enek wong senggak degane krambel ijo pecane sing ngombe degan nanging aja loro. Luparian piye? Ya kakean. Koso degane krambel ijo pecane sing ngombe degan. Nano. Narya. Ta
lemah people on the Tunjung Bang Tara, kusik tora, kusik tora. Aku sih pengen susu. Aku berang-berang di nair pengen petok dalang ini ke klasikan terus ya jangan mau ngarep. Niki wau kangge nutupi mergo mboten beto campur sari. Leres leres. Pun panjenengan leres. Nyapa kok semar barang ini? Nggih, nyemar nggih Badrana. Ya ampun panjenengan malih mandini. Dalam panjenengan malih pun nopo sak merdikane. Yang oh ngaten mau jane nek wah sinem nek ra diceblokne iku ra penak. Nggih ceblokne napa? Serampat. Serampat dijogeti. Serampat dibarni serampat. Ya Mas, tadi serampat Mas. Bintang kecil loh. Sampai metu hae gak ini. Jas. Mas wis Mas. Gendong tang tunggal. Tang lu tok tak tok tok tang tok. Ya ya. Jas.
Ayo. Kancamu serik kentang nafas. Saking semangatnya ya. Seneng lho, seneng. Masyarakat yeah. Kamulan seneng. Awak mulai joget sigrak semangat. Sigrak semangat. Aku yang joget itu tenaga kuat mas. Ya terus? Nafas. Nafas. Kok so nafas sih lho. Nggih. Mugi-mugi mungkin anu mas. Dalam apa? Kita sakit panggian. Oh nggih, nggih. Harus. Sakit ambil yang maksimal. Apa itu termasuk fasilitas teman-teman dari Pesinden, Surabi dan sebagainya. Napa wonten jadwalnya malih? Dalam? Wonten jadwalnya malih? Nggih insya Allah mangke kula nyausi kabar ya teman. Oke. Sumulatur, sumulatur Pak Pedro. Ya ampun. Kita aja hati. Penjenengan menawi kula ningali penjenenganmu yektosipun. Kupo mau kacai kan mas percil ki ora akeh kira-kira sing akeh kacai iki bayarane. Oh nggih. Wong nyuwun sewu niki namung atur kawuningan pilih mas percil, Mas Yudo, kula Mas Hengki, Mas Joklidik menika kan tunggal gurun nggih. Priye nate magang nate mondok wonten padepokan Senikirun. Senikirun nggih. Menanipun terus saniki berbien mondok tokono pinter bar pinter terus metu nggae grup dhewe-dhewe lah. Nggih. Biasa Mas ngaten menika biasa. Biasa sing sampeyan gelap yo. Lah nyapa omong. Nggih namung ngaten lho Mas nggih. Nggih nggih. Mas Hengki, Mas Dini, Mas Bagong. Mban nek dalang sak tataran kula niku nek ngaturi panjenengan iki yo nggih namung persajan kemawon. Mas iki wonten yo terus manten menyang kersa tindak mboten. Lah ngaten. Mumpung niki dereng lali jenengan DP mawon sakniki. Mbok ngaten. Saling nu sosok batal Mas. Tanggal urung karuan kok jare DP iki. DP nen sak ben bin ra batal. Dadi nek ra sida kan los. Nggih. Nggih. Mugi-mugi kita donga tinongo sami-sami seniman, sami-sami kita menika pancen dipun paringi nggih kesagetan ngaten kalian Gusti Allah disyukuri. Mugi-mugi menika dados barokah. Kula nggih badhe matur, kula nitip anu rencang kula kersane nderek anu mriki marsi dilaras mbok menawi anu niki serabutan napa-napa saged sawancah wayah. Mangke anu sak tutuke wayangan mboten napa-napa nggih. Kersane dikendangi mboten napa-napa. Wah niki pengendang hebat, niki pengendangane Pak Mantep Sudarso niki. Nggih, pun pokoke kula nggih. Nggih, pun kula nitip mawon, mangke anu amplop nggih nderek jenengan, mangke kula langsung amplope nderek jenengan mawon. Anu mantuk wonten. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, ingkang wigati Pak Petro, kula nyamung saged ndedonga mugi-mugi anggenipun Desa Kamulan ngawontenaken adicara bersih desa, mugi-mugi sedaya masyarakatipun pikantuk barokah saged panjang yuswa, seger kewarasan, tambah-tambah rejekine ora saya loka, ning tambah kebak ora saya utah, ning tambah utuh, ora roboh ning tambah bapoh. Sing penting sekali di udara tetap di udara. Oh, tak tabuh lambimu, ini radio goblok. RRI. Ngomong anggere jeblas ya. Nyuwun sewu Pak Petro. Nggih, nggih Mas Bagong. Nggih. Tertamtu kathah lepat kula sak kanca anggen kula matur wonten ratri kalenggahan menika. Kula nyadong duka nyuwun samudra pangaksami. Dumawa sami-sami langkung-langkung kula sing pribadi minggahipun kanca-kanca mbok bilih kirang keplok kadang menawi panjenengan kersaken sami-sami dipun ngapunten makaten. Hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah.